Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau nanti mau? Lapangan. Apa? Dolan. Pak, akar nyate aku roh konco-koncoku nyate dadi kepengin enggak sateku tidak tekor. Wis bar nyate meneh. Kok ngerti iki Pak neraren barang. Muse, cepak-cepake kan mbek kakake kono. Dagingnya barang ketok-ketok iso apa ora? So, Bocah kok aneh-aneh kowe. Wingi wis nyate. Saiki njaluk nyate meneh. Pancen ora iso ngerti wong tuwa leren barang. Bocah. Dadi areng kamu bocah wis rampung urung ya mau. Lagian yo aneh-aneh kowe. Wis kok saiki njaluk meneh mbok yo sesuk-sesuk barang ngono kuwi yo apa ora kanthi. Jeneng bocah. Patir, Trika. Wis siap. Gorene wis unduke wis rampung urung. cepetan toh, kan wis lagi ditunggu nih bapak selak ngolah. Yo, sik to. Wong sithik ya. Iki Pak. Wis rampung kabeh? Wis. Ya kuwi sah ngono kok. Kuwi kadhe bakar sik apa, Pak? Ya, kasih sunduki ya. Yo. Bakarake. Kok ditentekke tapi awas ora ditentekake engko duwen. Santai wis. Loh, saya aku sih. Loh, kok pikir iso, Pak? Tak iso. Ora iso. Ngopo jene? Iki lho. Ya aku ora iso iki. Kono. Kok nek wis dadi tak celuki kono ndek dolanan sik kono ya. Yo, malah gendut kowe. Wah, mateng iki, mantap iki, golek tambah. Tak rasane sik. Tambah kecap beri sambel. Tambah mantap iki. Drika. Patir. Wis mateng rene iki. Mantap tenan. Ora. Layan. Wih, sate wis mateng dulu kae. Sate lagi. Ayo. Iya, bentar. Sapa kowe mau Aisyah? Ya mana mangan kono melu mangan. Ya. Mbokmu pakmu ora nganu, ora nyate? Apa kowe? Ora, ya kuwi kok dipangan glosah akeh. Ya. Entekke duan. Wis rasa rebutan. Iya ya. Wis dipangan. Otak kowe. Enak sah? Ya mesti mantap po, sapa sih sing masak. Nggih bumbu mantep iki pokoknya. Kira piro sakmono? Yo. Papat. Ndekno, kok sing iki nganu gawe makmu ya? Enggak makna nggih. Wah mau dari kumpulan PKK. Aneh-aneh wae yo. Cahane kumpulan PKK panas-panas. Ora nang wektu bengi bareng. Wis kena kok di makam kuwi mbek adike mau. Yo. Iki gawe makmu ya. Yo. Wis rampung golek rejik-rejik. Resik-resik, nek iki gerek sakmene uga ngengehi makne kaya mau cah-cah. Wis beres. Rampung. Mana Bu? Apa yo iki gawe makmu. Iki urung kumanan gerek saiki tok gen melu ngrasake. Tuh aja lagi. Soalnya kayak sate ku direbut karo kakak satu nih. Ya lah yo mengko nenteni makmu sing kok nek kore makmu ora gelem kok gentekno ya, Tir. Oh. Ayo dolanan karo sik Mbak Aisyah kuwi. Janji kak iya. Ya. Wah, satene ijek. Paling mak ya ora doyan. Wong ambunge penguk. Entuk ambunge penguk, tak pangan wae lah. Mumpung ra ning mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumpul nang kene. Bali, Mak. Wes, Mas. Mbak piye mau kumpulane? Yo, namae bahas programe ibu-ibu sing dokon kabeh kuwi lho. Iya. Jadi anak lebih dari 2 ki zaman saiki ora enak dari pemerintah batasi diri kon duwe anak iki cukup 2 saja. Lho kan biyen ki asline ya ngono kuwi sing apik. Kan wong-wong kuwi sing ngandani ndablek.
ketoke kok berdo bakaran sate iki aku mau dingengeni. Yo dingengeni yo makmu. Gelo ning dhuwur kulkas kono mau tak dokok kono. Tilik ana ya. Enak wis mesti mantap. Lho, lah iki mesti satene iki. Lho. Lah kok entek jarene dingengeni. Ono wis ana papat. Pakmu. Lho, jare kok ngene satene lha endi satene entek kok ngene kok. Lah mau we ana kok ning kono tak singgahke kono kuwi wae. Opo? Lah kok iso? Apa nyatane ora ana wong rekane darahku ki rendah tak pangani daging Mau kiki sate. jaluk katir siji we rento tak singgahke kono kon ngenteni sampean kuwi kok. Nanti patir saiki. Lah dia apa nanti Kak? Rati. Apa jangan-jangan go Nah, patir nah. lima ampatir. Wong ngene iki aku terus kon manopo didok kok ngene iki ora enak nak pangan. Ayo kok tuku meneh oh, makmu. Tuku dhewe kana. Ya kowe patir. Ampun. Wis gesek tadi. Itu satene sapa senang? Kowe ngerti ra sate iki dinge kanggo sapa? Mak. Lah kok malah mbok maem. Wong kok ora kena wis mangan apa-apa dientek-entekke dhewe ora mikirke kancane. Pene doyan kabeh dipangan. Saiki nang ngono kuwi aku kon mangan apa dudah iki? Sokke kowe malah kabeh dientek-entekke dhewe. Alah diseneni neh. Padahal aku cek kepengin salah jatahku wingi kan dipan karo kakak. Aku jadi ramangan no. Aku nganu tantekke kabeh wong aku bagian wingi kok.